yer. Hurra, grosso, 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 hurra, loro, hurra, loro, hurra, raupo, po, raupo, po, lo nyakot, yo, le nyakoto, Ya, nakot tongguri, musyar. Nakot jongarep, musyar. Tongguri, musyar. Rasa nol, musyar. Di keplek nih. Adi banting usep-usep nih dua putih beringosi ogro-ogro cangkemi junjung ketak udari hahaha kacau hati aku. Penak meneh. Aduh kira kau lu nyuwun bantu kira kau kula nyuwun tulung kula nyuwun pengayoman kula nun. Adikku pancak muka. Enggak walaupun pancak muka kula nun. Sampai melayu musuhmu sapa dik? Ah, mangsa kula menika peringkat setunggal Tumenggung Yudhopati. Menika kula mimpang sareng santun mungsuh jenenge Yudhamanggol. Ampun tobat kula. Yudhamanggol jenenge niku dedeke sedeng pawakane oko lemu. Irunge nyepur mripate mlolo cangkeme nyuwak. Nek guyu brawak-brawak. Panjenengan kula semerep guyune wong sita kok ngebeki tarup niku nek mboten nalar tiyang nika mboten nen. Awakmu dikapak nih, Dik. Ampun dipulosa karo kaya cah cilik. Sandak kepleke. Junjung bianting didak-idak. Sangkem dijotos sing ngantos nyonyor. Beringas dibubuti cangkem diogrok-ogrok. Beringas kula niki dibubuti sama niku napa mboten preso napa ripun. Wah, yang gumun cah saiki perang kok ambek bubuti beringas barang kuwi piye. Monggo dek jamane awak dhewe ke gungene ya ngono iki. Barangan tenan awake dhewe niku perang ya biasa. Tanding lajeng sarata nang mbubuti brengos barang ngoten niku. Lah brengos resik dibubuti jenggot kula ning pentelas dibubuti niki. Jenggot kelas genti kelek-kelek entes simbar dodo dibubuti. Bar simbar dodo mpun. Lah untung di awakmu jek dingengeh niki. Lah upama kuwi katut dibubuti. Lah bojomu teko omah lak kaget, lho kok malih ngene. Lah ngene kula kuwi sing dijenengne pembersihan.
Wis to kowe iki perang yo jerno-reno. Kowe iki perang reno-reno tiwas diguyu ndek kene iki. Aja ndak-ndak jungkir balik barang kuwi wae. Wis aja tiwas diguyu, yo perang yo biasa ngene. Pancen gak iso awakmu kuwi. Lah kula niki kira-kira rek-rekane nggih tumut bocah-bocah niku. Lah ana mboten purun jengkelit ning wayang nggih jarene ora payu niku. Ora apa. Lho, sing kula gumune ngatas yudha manggala niki kegolong wong Jawa. Lho kok iso nggetak duwe aji gelap suta lha eran pelok to niku. Ya gak kandel, Cik. Sing iso nggetak kita caliane buta gak enek. Wong Jawa iso nggetak ki wis sumuk. Saestu iso nggetak tenan gak percaya. Sing iso ditaki taliane buta gak ono nek mandak wong Jawa ngono gak iso nek buta kuwi lho cilik-cilik wis iso nggetak. Nek mboten ngandel kula buktekne coba kaya apa. Eh, ya do manggala. Apa? Iki kakang aku sing ayo gentong disarungi iki ora ngandel yen wis iso nggetak. Aku getakan. Oh, iya dah. Aduh, iya. Ya, kuwi lak saking polahmu dhewe to, Dik. Kono muni dak kuwi terus ngeblak. Aku ben percaya sama sekali tidak percaya. Kala dibandani nganti babak bunyak kaya ngene kok ora ngandel. Rika. Nek mboten ngandel sampean buktekne dhewe ngriku. Aja jongkrok-jongkrok ne tak tuwabuki awakmu ku. Nek kanker kuwi ku. Ayo, legane ngatiku. Endi? Wong Jawa sing iso ngetak ae. Iki buta sing gantenge kaya pos kamling iki getaken. Wah, hati-hati wedo. Aduh. Aduh. Guyu tak tonyo kowe. Lah wong aku tiba diguyu meneng ae bareng aku kono tiba tak guyu kok ngersul. Ampun ngriko lan ditandangi ngriko. Wah. Aku ragu-ragu dik. Lah sing marahi kono iso getak iki. Lah terus ripun niku? Ayo dijiro yo. Isin-isine wong do gedhe kok perang kok jiro wis aja. Ya pokoke awak dhewe iki golek menang. Dijiro wong loro otot-otot kawat balung mesti kalah aku ambek awakmu. Sing aja-aja jiro sampean lho nggih, ayo dijiro wong loro, Cik.